Tuban ora ngerti lho. Apa? Tuban iki pakanane ya jelas lho, Pak. Apa? Aku sing paling tak senengi kuliner Tuban. Apa? Tuak, Pak. Ya, krek kok masaku. Ya kuliner. Panganan nyuk-munyuk. Lho, enek kene buah panganan to. Buah sing paling sopan. Apa? Suwalan. Siwalan iso suwalan. Berarti lah nek buah suwalan berarti nek buah katokan barang. Kok rumahsaku kita hibur pada malam hari ini. Heeh, aku mau yo dikandani karo Pak Lurah. Pak Rosid. Heeh, diomongi, "Mas, awakmu umpama durung rabi yo cewek kene." Lah alah, Kene iki masyarakate sawahe ombo-ombo. Mas yo sawahe ombo. Awakmu gak mungkin kon macul maratuamu. mosok omong. Heeh. Jajal balen ngomong alon-alon. Mas, awakmu nak pengen dipek mantu wong kene gelem. Heeh. Apa